tambah lagi. Jadi lagi kiai keterima uripe Mas. Tidak ada mau keterima uripe ini wong awet nom. Mas nyatane kembali ke bapak. Pak Bos ini semelu Mas Abang aku jek melu so anakku melu. Ini kula mboten melu iki. Ora melu ya. Oh kiai kok dumono ae iki berarti keterima uripe. Mengko nek disemir ora tau nemir kok. Iya. Sinawung asmining Kidung sinupa sinung karto Brekarto pakartining ilmu lubung kang tumrap ning tanah Jawa. Apa kendang ya Pak? Agama ageming haji. Salin iki lo ono wajik total piting kang sambung kesang wajik gede total pitik semua besar kuyuh